Tak kira apa ya? Kok lenyuara iki wis saka adoh banget wis bengok nganti mak. Wah, jleng. Jleng. Dididuwi jleng. Rapas. Anjir dididuwi jleng. Kenang apa le? Ajigel. Petruk. Petruk piye? Petruk ulik. Petruk lurik. Ulik. Ulik, ulik, ulik. Ulik. Ula jujul. Ngapusi. Tutu, tutu, tutu. Petruk ulik. Ulik, ulik. Ulik. Ula jujul. Ngapusi. Tutu, tutu. Ulik. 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 Waduh, aku ya bingung malam ini. Petruk kula tutuk, ning dheweke niku mboten jujul lan nutuk niku njaluk tulung Bagong tegese uli. Ora. Si Bagong uli. Udu. Petruk lan nutuk nganggo uli. Wah! Semplok utek kula man. Aku dhewe ya bingung, ngomongamu ki aku bingung. Pun Semar ngaturaken karaharjan rawuhipun Daraja dereke kadang-kadang kuwi iki kakek ni Semar yo nggih matur sembah nuwun kala gareng Petruk lan kowe Bagong ngaturno bekti marang bendara ing katemben rawuh iki tole Ndara Gatotkaca kemarang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk mulo gareng tak tumpuk pangestu tampan ana niki nggih Darantan saya kalau ngantarkan bekti nggih ten. Iya yo nolo garing tak tumpo pangestuku tanpa nono. Nono nggih kula pun dinggo jimat. Darantan saya kalau ngantarkan pangabekti kula kunjo. Iya nolo garing tak tumpo pangestuku tanpa nono joreng. Kula pun dinggo jimat paripen daya nono yang kasantosan. Doro Gatot Kaca bekti kula nggih ten. Petruk kantong bolong tak tumpo. Darantan saya bekti kula nggih doro. Iya Petruk tak tumpo. Darantan saya bekti kula nggih ten. Iya Petruk tak tumpo. Tipe bodo-bodo ya Petruk nggih dipun sekecaken nggenipun sami lenggah wonten ing pendhapenipun Bapak ya Petruk kaya wis ora kurang kepenak prap taku ning karang kadempel dina samengko iki mono kawan Petruk Ndara Gatotkaca keparang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjo ya Bagong tak tumpu pangestu tanpa nono Ndara Antarja keparang kula ngaturaken pangabekti kula kunjo ya Bagong pangestu tanpa nono Ndara Antarsena kula ngaturaken bekti nggih, Den. Yo Bagong tak tampa pangestuku tanpa nono. Nggih, matur nuwun wis wareg pangestu, Truk. Pangestu yo ndayani lho, Gong. Ha iya aku yo memune wareg kok. Padha meneng dhisik. Ndara-ndaramu padha rawuh. Lah nggih, wong kula yo gumun. Ora ana apa-apa, ora ana bledhek, ora ana Tatit kok Ndara Gatotkaca Ndara Antarja Ndara Antarsena rawuh teng karang kadempel. Kula nyuwun pangapunten nggih, Den. Ing atase jejering Semar kula menika namung batur. Kula kok wantun ngrawuhaken lancur-lancur pendhawa pepunden kula. Mila saderengipun sampeyan menika mangke kula blabari. Menapa ta wigatosipun dene kula ngantos ngrawuhaken ndara-ndara kula putra-putra Pandhawa mboten lega raos sing manahipun ing abdipun Semar menawi dereng wonten wiyosing pangandikanipun Ndara Gatotkaca kepareng anglubirna sing samudra pangaksami dhateng abdipun Semar Badranaya Siwa Semar ngelingi yen to Gatotkaca kuwi tau tate napa pangudanging Siwana Yantaka ora kitang sithik aku tau tate to udan tau tate mbokmu sartane ngelingi yen to Siwana Yantaka kuwi gedhe lelabuhane tumrap pepunden Pandhawa. Mula aja nganti katimbalane kewanci rina nadyaning wanci ratri. Siwana Yantaka mbutuhake Gatotkaca. Aku lila lahir batin sowan marang Karang Kadempel, Siwa Semar. Ah,
matur nuwun. Ampun ngantos pasang walat anggen kula munjuk atur ngerso paduka ngrawuhaken ndoro kula Gatotkaca ikhlas lahir batin nggonku prapto ning Karang Kadempel ora jeneng aku rubu-rubu gedhang kelawan apa kang dadi atur yayi Gatotkaca Siwonaya Ntaka lahir batin Antarja katimbalan swanana ing Karang Kadempel ora ana rasa mesgul atine Antarja ikhlas bakal nampa sabdaning Kiai Semar Badranaya. Matur nuwun. Lega ati kula, Den. Semono aku kek. Aku ya ikhlas lahir batin. Ngelingi nadyan kakek kuwi nuwun sewu, lek ku ketemu karo para Pandhawa, wong ngatu aku Rama Kiai Jodipati kuwi aku wis gedhe. Mula aku ngrumangsani durung tau takke nampa pangudane kakekne Semar, ning kelingi yen to kakekne Semar kuwi dinersenanan dening para Pandhawa. Sekar Gadung Pungas Kandanyo Maweh raras renaning griya ati kula midhangetaken aturi pengendikanipun ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa mliginipun atmajanipun ndara Werkudara mergi menapa kok ingkang kula pilih kok ndara Gatotkaca ndara Antarja ndara Antasena jagat menika sampun nekseni bilih kekiyatanipun putra Pandhawa menika dumunung wonten ndara Gatotkaca ingkang pranyata sampun pinilih dening para punden-punden Pandhawa benjang ginadang dados senopati ning para Pandhawa. Mula tumuli kula ngrawuhaken ndara Gatotkaca ndara Antarja ndara Antasena. Niki jane ngeten. Kula niku wong tuwa di arani kula niku matur goroh wong nyatane kula nglakoni dene kula panjenengan pitados kali napa sing kula aturake kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan ana wigati apa Siwonaya Ntaka pitung dinten kepengker nek mboten kleru nek mboten nem nggih pitu kula niki nampi sowane adi kula kadange Siwonaya Ntaka nggih ala-ala kula niku elek-elek kula mbiyen ya dewane mbiyen kula nampa adhi kula Manikmaya. Manikmaya ngendikake nek dewa niku badhe matedhakaken wujuding kanugrahan inggih menika ngiwinastan wahyu katentreman. Monggo kula didapuk dadi lantaran tumedhaking wahyu menika kala wau. Ati kula seneng ning jroning seneng ketukulan rasa susah mergo wong dadi lantaran tumedhai kanugrahan menika mboten gampang mergo akeh sing bakal gayo wujuding kanugrahan wong kang gayo kanugrahan menika werna loro ana wong sing apik ana wong sing ala nek sing wong apik mesti manut karo pernatan wong gayo kanugrahan iku carane pripun lan dalane kepiye mesti dilakoni kanthi becik lan apik. Lah nek nganti ketemu karo wong sing ngolo, nek nganti ketemu karo wong sing tumindak angkara budine candala. Wis watake angkara budi candala mongko kedunungan wahyu.
mesti lakune sarwa gudel bingung mbok bentus mboten kanten-kantenan. Nek nganti kaya ngoten iku kelakon ateges ngancam dhateng kawilujenganipun ing ngabdipun Badranaya. Monggo kula niku ora duwe kekuatan, monggo kula niku ora duwe kasantosan. Mula nek kula mboten ngrawuhaken anak-anak Pandhawa mliginipun putra Jodipati. Lah nek nganti enten napa-napa sing tumanduk enten Karang Kadempel. Kula sing kapitunan. Kakek Semar duwe anak telu to. Wah niki mung mangane tok. Mboten tau duwe gawean sing pripun-pripun. Nala gareng niku nuwun sewu arepa tuwa dhewe ning pikirane kaya bayi. Petruk niku arepa sentosa dhewe, gelem tumandang ngibarate kaya wujuding manuk merak nika gelem ngegarake buntute katone ndak nek wis diwenehi pakan niku watake Petruk. Luwe-luwe Bagong. Bagong niku anak sing paling wani kali kula. Nek kula kongkon malah mendelik matane. Sajak kaya ora kepengin didhawuhi karo wong tuwa. Mula mboten nonton sing kula jagake kejaba amung sampeyan klebet. Miturut pemanggih kula lho Den, miturut pemanggih kula lan ancasing gegayuhan kula. Kula mboten badhe selak kali batin kula. Upama kula niku dadi lantaran tumedhaking kanugrahan, kula kepengin nek wahyu niki mangke ditampa dening momongan kula para Pandhawa niku karep kula. Ning gandheng kula menika ming wujuding titah, kula menika ming batur ming panakawan. Karep kula niki upama geseh karo kasunyatan, lha nggih kula ora iso apa-apa. Ning sing kula karepke Pandhawa sing nampa. Yen Pandhawa iso nampa wayu katentreman, nah kula pitados. Negari Ngamarta mboten badhe wonten sambikala menapa-menapa. Kawulanipun badhos ayem tentrem tetunggalan manunggal sayuk rukun tunggal cipta rasa karsa lan karyane ngangkat karyaning praja dadosaken negari Ngamarta saya kalukengrat hanjayeng bawana menika karep kula. Mula karep niki supaya iso klakon ya sampeyan kudu melu cawe-cawe babakan anggen kula dados lantaran tumedhaing kanugrahan. Sranane sampeyan kula suwuni supaya dados bebetenging Karang Kadempel. Bebetenging Karang Kadempel supaya njaga kawilujenganipun Semar Badranaya nek ana wong sing angkara murka, wong sing tumindak candala kepingin kedunungan wahyu. Niku adat saben sok ngawu gawar ngawur tingkah polae. Lah kaya ngoten niku aja nganti tekan Karang Kadempel mung mengko munggrak jugar. Anggen kula manteng pangesti kula kepingin kedunungan kanugrahan. Mila ndara kula suwun kanthi sanget sawetawis wekdal sampeyan manglenggah enten mriki. Ampun kondur wonten kasatriyan Pringgondani Jangkar Bewiran Kerandu Gumbolo supaya ati kula tentrem. Supaya napa sing dipun ngendikake dewa niku kula ya iso nampa kanthi semeleing rasa. Jiwa Semar. Kula wonten dawuh. Yen pancen kaya ngono dawing Siwanaya Toko Gatotkaca ora bakal selak. Yen perlu aku bakal ngenteni nganti tumekaning tumedhaing wahyu mau tinampa dening sapa lan aku pengen ngawruhi sapa ingkang entuk kabejan nampa kanugrahan. Nggih, matur sembah nuwun. Semono uga aku ya bakal mapan ning Karang Kadempel padha karo Yayi Gatotkaca mung kepengin nyumurupi sapa ingkang bakal nampa kanugrahan. Lan aku uga bakal sagu dadi petenging Karang Kadempel sak mangsa-mangsa ana wong kang bakal mbebita sarta ganggu gawe Siwa Semar Badranaya nggone dadi lantaran tumedhaing kanugrahan. Yen kakangku loro wis sagu aku ya ora bakal bali. Mbah, aku arep ning Karang Kadempel. Aku arep njogo kakene Semar nggone bakal dadi lantaran tumedhaing kanugrahan. Yen perlu njogo tak tata nganti tetes sing getiku ingkang pungkasan kakene Semar. Ah, matur nuwun, matur nuwun. Ae do dirungokke. Ndara-ndaramu ae karo aku wis do manut. Mongko kae iki sing menehi bayar aku. Ewadene tak kongkon kanthi ikhlas ngewangi ro Bapak Semar.
aku iki sing gaweane ngelongi kayaku kok malah dikongkon ora tau manut. Lah nek aku ki iso perang ngono wae, sago-sago wae, Pak, lha aku ki dapukane ki humoris e. Apa aku humoris kok kon perang ra ya ora cocok ta? Petruk iki sing gagah gedhe dhuwur. Lah nek aku konjo karo bapak, ya nek sing teko nggo kuwi wong-wong sing arep ngeridu karo bapak kuwi wong sing padha sak babak karo aku. Nek kono luwih digdaya, kowe kono luwih sekti, aku ngewangi bapak, nek aku tekaning pati bapak kelangan. Ayo ra. Ya lu wong aku rasa gue malah tentrem kabeh, bapak njaluk pambyanturing putra-putra Pandhawa kuwi malah kepenak. Bagong iki sing adat saben sok kendel. Aku lagi males ya, Tru. Hah? Lagi males aku. Mikir apa? Corona. Rasa tok pikir, kowe nganggur tok pikir, kowe engko marah psikismu kena. Hah, pipise? Psikis kok pipise. Psikise kena. Nek psikise kena, kowe mikire kuwi terus malah kowe engko daya tahan tubuhmu berkurang, kowe kena virus. Wong virus kuwi jane gampang dipateni, gampang disirnake. Waton pikiranmu normal. Ngono ya? Aku ya selalu nyuwun ngresnaning Gusti, muga-muga apa mau kena sing tuwa dhewe. Weh, cangkeme. Hati mati wis tutuk le urip lho, Mar. Duh, ngandel ora. Pitados mboten. Anak kula Bagong niku ngonten niku. Mboyo jauh banget-banget togong. Wong Semar iki ya momong marang para Pandhawa. Bapakmu iki ya gedhe labuhane marang para Pandhawa. Kaya aja kaya ngono. Kowe iki ming melu wong-wong melu ana ya ora apa-apa, ora ana ya ora apa-apa. Ning sing wigati Pandhawa iki butuhke Semar, ora butuhke Gareng Petruk Bagong. Wah, atos ae to. Nelekit lho kae. Berarti awak dhewe selama iki ming bawang kotong. Ayo ora bawang kotong, aku ya omonganmu ya sak kepenake dhewe kok. Ing atase kowe iki anak kok ndongak karo wong tuwa. Semar niku lho, ora Semar, ning kowe kuwi sing lambene elek. Aja sok kaya ngono, ndak ora apa juga kedadeane. Pun. Ampun disaruhi anak kula Bagong ndak malah saya ndodro. Niki nek jak omong niku mengke malah metu kabeh pikirane malah mboten sae kedadosane. Eh, nek ngoten kula ngaturke panuwun. Ndara, dene sampeyan pun saguh, pun tentrem mati kula. Lah, nek pun tentrem kaya ngeten iki, jaring para kina sami nyebataken pengendikaning para pinter sami paring dawuh. Nek kanugrahane cepak niku biasane tekane bareng karo pacobane. Nek pacobane iso disingkirke kanugrahane bakal manjing. Ning nek ora iso nyingkirke pacoban, kanugrahane bakal loncat. Niku adat lumya sing pun lakon, Ndara. Semare koten prayitna. Semare resiko bali titiyoni. Titiyoni gandayani trisanya purnama sasi. Oh, gilar-gilaran ning tengah latar milang lintang bimo sekti. Gilar-gilaran ning tengah latar milang lintang bimo sekti. Ya tintrim madaning padukuhan Karang Kadempel. Nalika semanten sami midhanget pangadhiane pin kula ra Semar Badranaya. Datang wonten ingkang mubah, datang wonten ingkang musik. Nalika semanten nyarengi rawipun utusan saking negaring Ngastina. Nenggih. Rekyana Patih Harya Sengkuni.
Minggah derengan sangganing poro soto Kurawa minggah madaling pendapi paduku anak karyo cinga kang samyo mulat. Pangling iki daraku Rekyono Patih Haryo Sengkuni ingkang rawuh ana ing Karang Kadempel. Kurang impi apa-apa lah kok Karang Kadempel kerawan priagung-priagung. Oh iya ana wae. Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Tursasana. Kok dengaren orang guyu ya, Truk? Ayo wong kok. Nggon ngendi-endi kok kon nggon guyu ya ora wangun. Dibagekke Pak Gong.
Ndoropati Sengkuni karo Ndoro Dursasana. Kaya ketekan debt collector ya, Tra. Heeh. Lu anggape bapak iki diutang rumah Mestina apa piye? Rumah saku kok ora ana apa jeneng iki pasuryan utawa rai sing nyenengke. Lah iya. Beda nek ketemu Ndoro-ndoro Pandhawa kae Ndoro Janaka kae arep luruh, ning ya penuh senyum. Mesti mesem Ndoro Werkudara kae kondang le angker kondang le kereng ning mesti mesem. Iki kok wong loro kok besengku terus raine. Kaya dikucir di semen. Timbal ana, Pak? Kowe menengo dhisik. Aku tak diem. Nuwun sewu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndoropati. Iya, iya, Semar ndak tompo. Pengestu Kutampanana Panakawan. Nggih, kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ndoro Dursasana kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, Semar. Tak tompo ora liwat pengestu Kutampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ndoropati Sengkuni bekti kula. Iya, nala garing tak tompo pengestu Kutampanana. Ndara Dursasana bekti kula. Wah, nolo garek ya tak tompo. Sirahmu saya cilik, saya cilik. Nggih. Karang kahanane kaya ngenten iki wong keserakat kok, Den. Wong mboten gadah niku ya wis kurang vitamin. Oh, lah iya mangan sedina pindho. Rebutan karo anake. Nggih, mboten apa-apa pun kula lakonane, kula lakonane. Ndoro Patih bekti kula. Iya, iya, Peter ndak tampa. Ndoro Dursasana bekti kula, Den. Oh, iya, sing kita gagah dhewe ming Petro. Kita sehat dhewe. Pangestuku tampan ana, Tru. Nggih, kula pundi nggo jimat paripe. Ndoro Patih bekti kula. Iya, bakon tak tampa. Ndoro Dursasana bekti kula. Kowe iki rasane guyu, Gong. Gayeng ke engkau dikira ora apa orang ngabekti. Wah, caidan bentorong guyu kok ditirok ke. Aku ya edan lho ngawur orang ngguyu dewe pengis tuku tampan ono bagong ke kalau aku nih paripe daya nono yang kasantusan. Lho caidan lho wis aja nesu lho dewe aja nesu Bagong kae pancen watake kaya ngono kae. Nggih, mboten napa-napa. Enten apa Gusti Mate? Semar. Inging sepisan aku tilik marang karajanmu. Sak kula warga. Nggih, matur nuwun. Syukur dene bareng aku prapta ning Karang Kadempel, kowe lan keluargamu tansah pinayungan marang panguwasaning Gusti ndadekake bombong atiku. Ya mung bareng aku munggah ana ing pendopo padukuan kok rasaku kok banjur duwe rasa ternyuh marang kowe. Ternyuh sebabe napa? Aku tak takon karo kowe, kowe le suwita Pandhawa kuwi wis pirang taun? Mboten iso diukur nganggo wilanganing hitungan. Kula wis suwita ali ndara-ndara kula Pandhawa niku paribasan pus puluhan taun. Lho la iya. Ing ngatasé Pandhawa kuwi duwe abdi jenenge Semar lan sak anak-anake. Kowe suwita karo Pandhawa kuwi 10-an taun. Aku keri dhewe sowan utawa prawuh ana ing Karang Kadempel kuwi tak kira ya wis 10-an taun. Wiwit biyen tekan saiki kok nuwun sewu, kahananmu kok ora ana undhakane. Kahananmu kok mung sarwa sekeng, sarwa ora duwe, sarwa kecingkrangan uripmu. Bale wis mamu ya ora mundhak apik, omahmu ya ora mundhak becik, ya ming popok kaya ngene wae. Kosek to, aku tak takon karo kowe, jane Pandhawa ki gatekke karo kowe apa ora? Jane Pandhawa ki gatekke karo kowe apa ora? Pandhawa ki tresna karo kowe apa ora? Yen lumrah Pandhawa kuwi wis padha mukti ngawi bawa Nyakrawati ning negara Ngamarta. Ora kok ming buru karo kesenengane dhewe ning ya mulat karo kahanan abdine kaya ta kowe lan sak anak-anakmu. Kowe uripe kecingkrangan, kowe uripe keserakat.
tanpa entuk bantuaning para Pandhawa ketitik aku iso omong kaya ngono merga omahmu ya mengwujute kaya ngene kae biyen tekan saiki ora mundak-mundak. Pendapamu wis doyong ngulon ya ora dijejeke. Apa kaya ngono kuwi Pandhawa duwe rasa gatekake marang abdine. Ewa semono aku tak takon karo kowe. Kowe iki jane kena kemayan apa, kena gendam apa kok tetep suwita marang para Pandhawa? Wong nyatane Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake karo uripmu, Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake derajatmu. Kowe ming dadi abdi, kowe ming dadi batur, ora munggah dadi tumenggung, ora munggah dadi nayaka lan punggawa negara Ngamarta. Coba saiki aku tak takon karo kowe, apa kaya ngono kuwi duwe rasa gatekake Pandhawa marang Semar lan sak anak-anake? Kuwi lho, dirungokke Mar. Ora ming waton buru karo kekarepamu dhewe. Saiki tak takon, ngendikaning Paman Sengkuni kuwi bener? Kowe iki ora tau diwenehi apa-apa karo Pandhawa kok le senengmu karo Pandhawa iki nganti ke pati-pati. Dadi abdining Pandhawa persasat tekan saiki ora ana undakane kaya kowe iki tetep nglesot ana ngareping Pandhawa jane sing entuk goleki apa. Wah, Pandhapa sepuro ora tau ana iki yo malah Pandhapa kok payone gendeng separo, plastik separo. Iki apa pantes dadi papan panggonane abdining Pandhawa ingkang tuhu dadi satriya ingkang kondang kalukengrat. Oh, Bronjong. Bronjong sapa? Bola dupa. Iya. Iya pancen bener. Lah kuwi kudu tok gatekake, Mar. Biyen-biyen nek kowe gelem melu Kurawa, biyen-biyen nek kowe gelem diboyong nang negara Ngastina, wah. Saiki wis ditretes sinten mripatmu. Wis nganggo jari ingkang sarwa prada, omahmu mesti wis akeh ora mung siji, nanging pirang-pirang gun. Apa sing mbok jaluk dening Kakang Prabu Duryudana bakal dituruti? Ora kok sekeng kaya ngene iki, ora kok melarat kaya ngene iki. Ora yo ngisin-isin nggih to. Abdi Pandhawa kok ora duwe apa-apa. Ya bener, sawah Tegalmu kuwi jembar. Nek apa ya cukup wong pamer sawah Tegal, yen omahe ora mingsra kaya ngene iki. Mangke riyen to. Sampeyan iki kula takoni karepe napa, sediane napa? Ana daya kok nacat karo sing di omah niku dayoh cara pundi? Kula tak takon. Ana daya kok nyacat karo sing duwe iman niku daya cara pundi? Pun sampeyan saniki mang paring pangandikan. Perkara kula arep sekeng, perkara kula arep kurang duwe niku kula sing nglakoni dudu sampeyan. Sampeyan ora usah dadak nyacat uripe Semar. Ning nuwun sewu, mangkulinokno ngilo karo gicok sampeyan dhewe. Biyen Semar niku ora sulap karo gebyaring bondo donya. Semar niku mboten blereng karing gebyaring derajat pangkat. Oke, bondo donya duwe derajat pangkat nek uripe ora tentrem, uripe ora akeh sanak sedulur, kedungsang-dungsang uripe nggo abrak apa kula tak takon. Coba kula tak takon. Ning nadyanto Semar niki wong ora duwe, ning urip kula tentrem, urip kula ayem. Ora dioyak-oyak karo butuh, ora dioyak-oyak karo napa-napa niku tumrap kula wis mujudake urip sing paling kepenak. Urip sing paling kula rasake iso manjing tentreming lahir lan batin kula. Ngoten lho. Apok kowe ra. Mangsamu Semar ramani unek-unekke kowe, Pak. Kowe. Tau unek-unekke, Pak. Aja. Engko wae gampang. Aku ora betah nek carane ngene iki. Dayok kurang ajar to iki. Ya wis ben, kono kuwi wong di derajat, wong di pangkat kuwi wenang unek-unekke kok, Gong. Wis ora iso kaya ngono. Ora iso njerwan duwe derajat, duwe pangkat wenang unek-unekke. Wong sing ora sadar karo kedudukan iki kaya ngono kuwi. Iya, ning sabar. Ora iso, aku ngle. Lho, ayo wis. Aku anggere ngle-ngle gampang nesu soal. Ayo engko gampang, engko tak liwetke. Duwe wae. Njaluk kowe. Pun saniki mangkondo, mangendika. Nuwun sewu nek kula rada lancang. Mangendika, pripun lan napa to sababe dene sampeyan rawuh enten karang kadempel. Kula tak nampa pangendikanipun Sindarapati Sengkuni kanthi terwaca. Ngene. Aku prapta ning karang kadempel iki diutus
dening anak Prabu Duryudana. Wondene anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmita. Lan entuk sasmitaning dewa yen to dewa bakal matedhake wahyu ing ngaran wahyu katentreman. Monggo ngendikaning sinuwun Prabu Ngestina. Wahyu katentreman kuwi nuwun sewu lho ingkang dadi lantaran Kakang Semar Badranaya. Mula tumuli aku diutus dening anak Prabu Ngestina supaya sowan menyang Karang Kadempel ingkang wigati mboyong marang Kakang Semar rawuh ana ing negara Ngestina. Dadi lantaran tu medhaking wahyu katentreman, sediaku mung cukup kuwi. Lan upama Kakang Semar kuwi gelem diboyong marang negara Ngestina, aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nang yen to Kakang Nayantaka ora kersa diboyong marang negara Ngestina, nuwun sewu lho, ora jeneng aku meden-medeni karo Kakang Nayantaka, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen dijum saronaris ora kena, nuwun sewu, paripakso aku kudu meksa karo Kakang Semar. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya Kakang Nayantaka gelem prapta ning negara Ngestina. Bagong, arep ngopo kowe? Bagong kowe sabar kowe. Kowe aja celandakan. Sing nang ngarepmu ki piyai luhur, piyai luhur. Arep piyai, arep piyano ora masalah. Iki menyangkut harga diri, Pak. Kowe dunake ngono kok meneng bae kowe iki Semar asli wae. Bagong nesu ring, nesu. Meneng. Aku sing nandangi Patih Sengkuni. Kowe Patih, ora wedi. Arep iki Patih, aku ora wedi. Patih iki nek omongane nyak-nyakan kaya ngono. Wajib dibikem cangkeme. Ngopo? Aku wedi, wedi kono, mlebu omah kono, krukup sarung. Gong, dadi masalah lho. Ya men, kaya ngono anake Semar gedhe dhuwur gagilakane ta ora. Kowe aja meneng kabeh. Kowe mau muni piye seng? Sampeyan yo ora toto-toto. Sampeyan paring pangandikan orang gagas nek ning burine Semar niku enten anak-anake. Oh. Pun mangseke sakke kula tak golek rokok. Nendi, Dur? Oh, kentekan rudun, Mas. Adune kowe wedi mboten? Mboten kula tenggo teng jaba. Bare ana omonganmu Pati Sengkune. Yen bapakmu ora gelem diboyong marang negara Ngestina, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya bapakmu gelem diboyong ning negara Ngestina. Sing aku tak takon karo kowe, ngono kuwi wis dadi omongane Patih apa? Heeh. Ha. Ngono kuwi wis dadi omongane Patih ya. Sing apik kuwi kowe iki nenggoni derajat lan pangkatmu. Kowe iki ngayomi ya wong cilik-cilik kaya Semar, kaya aku, kaya Gareng karo Petro. Ora kok derajat pangkatmu nggo meden-medeni karo wong cilik kaya ngene iki. Wong menang po nggo sewenang-wenang. Pangkat mbok nggo godho, kowe ora manut karo aku tak hukum, kowe manut ora manut karo aku tak idhas sirahmu. Apa wis man jenenge to? Pantes, pantes. Aku nek ngene iki sok cangkemku sok kesrembet. Apa wis mangan? Terus saiki sampean nantang karo Semar. Karang Kadempel tak bumi angus. Kowe nek omong ngono-ngono kuwi kudu ngematke ne. Ngematke. Mburi ki nang Bagong apa ora? Aku ki ketua Linmas Karang Kadempel. Dadi nek kowe ngrasani Karang Kadempel arto gawe bumi angus ki padha karo kowe ngilani jadane Bagong kowe. Aku nek nesu ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Aja kok menungso. Paitaku mung siji, aku bener. Nek aku bener aja kok menungso. Dewa mudun kowe tak tantang. Hah? Ora percaya apa? Semar iki dewa. Bola-bali tak tantang. Ya Pak ya. Iki Sang Hyang Ismanto. Ismaya, hah? Ismaya, Ismaya. Iki bola-bali tak tantang. Iki mergo aku bener, Bapak salah. Bapak lan nyatane ya ora wani. Ha kok meng Patih. Kok meng Patih. Kowe iki walah, ana ni.
kowe iki nek ndek derajat pangkat kowe suwi-wiyah karo wong cilik kaya ngono kuwi tak omongi wis to. Kowe iki ora langgeng lekmu dadi duwe derajat pangkat. Ora langgeng. Kurang-kurang bejane urang tutuk masa periodemu wis disogok rakyat saka ngison gledhak saka kursi. Muni wae. Wah, aja nyepelekke kawula ngene iki balaku akeh. Kancaku pirang-pirang. Nek cangkemku gelem elek aku merovokator wong sak Karang Kadempel. Kowe dikeroyok wong sak Karang Kadempel modar nang kene kowe seng. Gong kuwi pate. Ya men. Aku ora ngajeni karo derajat pangkate. Ora wedi aku nek pate kudune dibasani kok omongane sak penake dhewe kaya kernet. Saiki arep ngopo wae? Yen ngono kowe wani karo aku. Lho saiki piye to? Kenapa wis bengok-bengok kaya ngene kok darani ra wani iki piye to? Walah. SDM rendah. SDM ki apa, Gong? Susu telur madu. Sumber daya manusia, sumber daya pemberdayaan manusia. Hah? Ayo muni awe. Kowe wani mungsuh Kurawa. Aja kok Kurawa 100, anake Kurawa kon maju kabeh. Kon sisan groyok Bagong. Nek aku nganti kalah karo Kurawa, ngelalu aku tanda. Aku golek wong kena corona tak sedot virusnya. Mati aku. Asli kuwi. Asli, aku iki ra ngematke kok lakon ngene iki ra wis bola-bali tadi. Kowe ngetokke Kurawa ya kalah terus to. Kowe isih arep ngetokke Kurawa. Kowe iki pati goblok banget iki. Wis takono iki sing rawuh dalang-dalang oke. Tau apa Bagong kalah karo Kurawa? Ora ono, ora payu wayang tak kandhani. Ning mesti menang ning sak gedhakan iki durung karuan. Kana dibariske Kurawa. Tak trajang ijen, ora mundur Kurawa jendundang Bagong. Iki mergane pati. Ah, kowe iki kesuwen. Nek ngene iki mau langsung muni gamelane terus kowe metu terus suasanane iki tegang. Pate klemak klemek ora. Kono gawe lemper kono. Prek. Ate padake wong rewang. Ayo mau mundur loh. Ora mundur. Aku sing arep ngajar karo kowe, Pak. Wah. Piye, Gong? Ngedram pisan kowe ra kompak. Ya disabar-sabar ke. Gue genep-genep ora. Ini ki mau tak andani ini ki. Tang-tang-tang, tunggas. Ngono. Tang-tang-tang, des. Dagel aku hilang tadi. Aja rapop. Sesuk 100 wae lho. Ha. Ora kleru kok. Cah edan. Panjen kan biyen, Pak. Kersane Bapak, kowe iki ngono kuwi iki akibate apa ora tok pikir? Ha? Arep kowe mentang-mentang kaya gendewa ning nek Kurawa 100 mangkat bareng kowe kalah. Kurawa 100 pirang-pirang nek sengkuni ndhawuhke Kurawa ngobong Karang Kadempel telung kedheping netra Karang Kadempel kobong kendel ya kendelne nganggo utek ora sak penake dhewe iki dienggo sirahmu gedene semono kuwi isine banyu apa otak adake sapi teng ya Dre ayo ayo otak ayo otak ah kene nek otak kudune iso mikir ora sak penakmu dhewe kaya ngono kuwi. Terus arep piye? Aku maju perang. Ijen. Ana ijen kalah. Ha terus? Ha iki anakmu ki mendono kan ngopo iki? Petruk ngewangi gah. Aku ora ndek masalah kok. Mau nek kon ngewangi. Truk. Ngopo? Kamu enggak sayang sama aku ya, Truk? Ya tresno ki tresno ning kowe iki sok
kuwi lho kewanenmu iki kliwat. Dadine aku iki sok tido-tido ngewangi kowe. Engko aku sing ngrampungi Kurawa. Ah, kowe iki mung ngomong tok wong cangkemmu jembare ra jamak kaya ngono kok. Kowe iki mung suarane tok kok sing tumandang aku sing lara, aku sing ngrasake diajar Kurawa. Gah, aku tak ngaso bengi iki. Truk, ngopo? Engko rasane nyaur utangku wis. Ora mah. Moh-moh. Reng, gah, sel. Awes mayang awan barang mau ya. Kesel aku. Wis taktik sewengi. Naskahe. Aku ngetik naskah apa? Beranak dalam kubur. Ayo ora ono lakon wayang kok beranak dalam kubur ora. Ngawur wae. Ayo piye? Kowe aja ming plunga-plunga kowe. Kudu tanggung jawab. Waduh. Wit. Ngopo kok? Kae wong telu sing dene mburi kae ora dimanfaatke. Sopo? Lho, Ndara Gatut Kaca, Ndara Antar, Ndara Antasena. Jur maksudmu? Ora iso dijaluki bantuan wong wis saguh gawe tentreming Karang Kadempel. Aku mau matur. Aku mau matur. Aku ya mau matur. Tamong. Dora Antasena Karto kayak ngendi? Nah ini nggone. Bagong kidan diret-eret kok ora iso ditras kok ditancepke. Ah ditancepke nggone sampean angel. Sampean iki canom kok ditancepke angel ora jamak-jamak. Pun iki mamon. Yo. Enggak iki. Malang kerik. Yo. Dora Antasena yo manut wae yo. Aku komandan Linmas e. Ha iya. Ono apa Bagong? Sampeyan mau teng mburi dong apa? Jagongan karo Kakang Mas Sonturjo. Karo Dimas Antasena. Ngrembug napa? Kuwi perkara perkaraku, kowe ora perlu ngerti rembugane Gatukaca Sonturjo Antasena. Ha, sampeyan mundur wae sampeyan prisa mboten sing rawuh ning Karang Kadempel. Sopo Bagong? Sopo e, Gong? Patih Sengkuni. Iyang Patih Sengkuni. Heeh, iya anu ya. Niate Semar ora kleru ora salah ora luput arep dipateni karo Pate Sengkuni. Pate Sengkuni teng mriki wis gawa pedhang. Semar arep dibacok nek mboten kula sing temandang. Wah, Semar mati dina niki jare. Santai. Oh kok yo tegel-tegele goreng. Teh ora seru-seru iso siji e. Ngendak ngomong-ngomongke. Gong. Nun. Sing ngomongke mau bener. Asli yakin. Mar kowe gelem ora boyong nang Ngastina. Ora gelem tak sabet pedang tugel sinamu. Sengono terus kula gudak mangke gundul kula. Dia gelangsaran melayu mundang Kurawa. Kita ke matamu ki moto ngapusi. Diar kapok rawe. Serius lho Mang Mat ke? Ya Pak ya. Pak. Ya Pak ya. Sadu tak sadu. Ya Pak ya. Iso. Mboten pitados, ya Tru. Ata Tru. Heh. Tru. Heh. Yo, yo, yo. Yo. Kene tak netke njeblok iki. Hahaha.
kok lunga garang ra weruh matane kerok ra iso ngematke sampean apa mentolo. Ketawa, bapak ketawa. Panjen setan dengan. Anak telu sik merosal dhewe sing ragil. Kae engko nek nganti ngerti tok apusi tanggung jawabmu lho. Oke, sing penting Kurawa semingkir sik. Perkara engko aku dikeplaki Ndara-ndara ora masalah. Ngangkus kulino dicocoki karo Ndara-ndara garu kanca Ndara-ndara sira nek gojek karo aku yo nganti nangani tenanan. Dirasake lho engko. Oh siap, rasa kuatir. Nek ngono. Sik, Pak, sik. Waduh, merono e Pak ora sida mrene. Apa iki, Kang? Monggo wae panganan. Arah iki kaya mrene, Bol. Menggokne yoga, ha iya. Yoga iki rasa pakane mbok emang. Nganti waktu aku. Ha iya. Wis tole. Tak jaluk jaganan karang kadempel. Upama Ndara-ndara mukae padha bandayuda, ewang ana engko dak dikira. Kowe ora tanggung jawab. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Wis kana mak budhalo. Mboten ae gendhing, Pak. So gendhing-gendhing apa? Nganggo gendhing-gendhingan aku tak nentremke ati. Ndedonga muga-muga karang kadempel tentrem. Mengko sawise tentrem ana bab ing bakal tak aturake anak-anak Pandhawa kae mau. Oh nggih. Nek ngoten kula nyuwun pamit. Sing ati-ati, kula nyuwun pamit nggih, Pak. Sing ati-ati Bagong aja kaya bocah sih. Ong merut layut sagung pro ratu ong pripun man bareng Bagong muring-muring kok ati kula ora penak mule kula medal saking karang kadempel saking pendhapi kula kok kuwatir. Sampean ya ora mulak, sampean ya ora ngematke nek mburine Semar niku enten anak-anake Semar. Sing bakale murina nek Semar sampean ancam kaya ngoten nika. Pancen tak jarak lho. Nek ora kanthi cara mangkono, Semar mesti ora bakal gagas kelawan apa ingkang dak kandhake marang Semar. Mula yen to nganti iki mengko anak-anake Semar murina ora usah wedi kangelan Bagong cekelen. Petruk cekel gareng dicekel dibondo leboke pakunjaran gampang kene mboyong Semar Badranaya. Lah dalah. Griwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Lho, pancen kuwi sing diajab kok ora usah dadak petung-petungan sing werna-werna. Mangkato adi-adimu diketapake, Petruk gareng Bagong dibondo tangane. Nggih, wis taken dawuh. Ning sampean ampun keri. Sampean yo maju. Ngadepi anak-anake Semar ayo aku sing ngene ngarep ning kowe sing tumandang lutur karto marmo mriki kista kedhawuh.
lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya nanggono magawe gelar ira wangwang oh simbah patih ora pangling iki kaya Antasena oh mbah lah kok dadi mandeng karo mbahmu plasa jener kaya ora nganggo tata krama mbok ya paring ora kuwi ngabekti karo wong tuwa ora sudi aku ngabekti karo wong gerang kaya kowe. Lah kok dadi kebangetan simbah patih ngagara-gari pedang karo kakekne Semar sing arep mbok sabet gulune kakekne Semar nganti dadi muringe anak-anake Semar. Nuwun sewu mbah, sampeyan kuwi duwe tata krama ora, duwe unggah-ungguh ora. Nek pancen duwe sedya, duwe karep kuwi aja banjur nggunakake cara kasar. Bejo iki anak-anak Pandhawa mapan ning Karang Kadempel. Mula kanthi pelapurane anak-anake Semar yen to simbah Fatih sengkuni arep gendak si koro karo kakane Semar aku sing ora trimo sik ta sing ngomong gawa pedang ki sapa Petro nun bagong ngono rene nggih gong sawu lara weteng itu kuwi kon rono aku lara weteng tenan yakin sumpah iki mbok kena omak salah mangan aku eh salah mangan aku mangan mie ayam sak sendoke wo Geragas kok kowe. Ndara Antasena marana arep miterang. Miterang perkara apa? Mau kowe ngomong kene Ndara Patih Sengkuni nggawa pedang ki mau kae wong loro wis kepethuk, wis genah-genahan. Ha kowe jelaske kono ben bening suasanane. Asli aku nek ora lara rono tenan, Dro, yakin. Iki lho, lho Dro, abing to. Heeh. Iki lara iki dipejet lara. Bagong sakit padarane. Seret kono rene. Kok nyeret ya gong? Wah jangan rapi kemanusiaan masa wong loro arep diseret gorene tru nggih pun aku tak takon karo kowe gong nggih kowe jane wong tuwa apa bocah nggih wong tuwa bocah semene ngendak-endak ke susu kowe mau omong piye omong napa omong nek Eyang Patih Sengkuni ngagara-gari bapakmu ngawu pedang, ngono to? Lho, Sengkunine muni piye? Kowe mbok aja gawe-gawe. Sing nyekel pedang ki sapa? Ora ana wong nyekel pedang kok kowe senengane gawe-gawe. Lho, mak klap mau apa, Mang? Hah? Kowe ngene ki mak klap, kae pipa rokok. Dudu pedang. Wah, nggih pipa dudu pedang. Lah terus iki piye? Piye iki sudah perang ora? Ya iki mumpung wis ana pencerahan lho iki. Butuhe aku ora perang ora apa-apa. Ning bapakmu kudu tekan negara Ngastina dadi srana tumuruning wahyu katentreman. Oh, genah perang iki pun mbot pun dantemi mawon. Lho. Dantemi perkara ne apa? Genah arep mboyong bapak kok. Nek bapak ora gelem sampean arep ngobong Karang Kadempel, ha ta? Iya, pancen ngono. Tuyu, pun cetha ta? Lho, nek perkara Karang Kadempel ya wis, kuwi dudu perkaraku. Kuwi perkarane wong-wong Karang Kadempel, dudu perkaraku nek aku belani bapakmu Semar. Nek perkara Karang Kadempel, ya perkaramu, perkarane Petruk, perkarane Gareng. Yang aku njaluk ngapura. Nggih, padha-padha. Diar kowe. Kapok kowe. Truk. Maju sik utengku loro. Iya. Nuwun sewu Gandeng Ndara Antasena pun boten mbiyantu kalih kula nggih kepeksane kula sing belani karo bapak nek ngono kowe wangkal ora menehke bapakmu tetep kula ajeng wangkal nek wangkal wani karo Kurawa biyen wani saiki wani mbah ayo buktekke anak-anak Semar karo Kurawa menang sapa pelakon mati dening Petruk Panggawa tak ayoni Ndara Kartamarma Thank you.
tomat sedok kenal. Surtayu, Petruk, kue nunggu lo betan nungkul nek wis tekaning mati lakon penjangkamu enggak mati wah kue jat udar kue mati hus Gati dajal kepolonya tok pitelu. Kowe lajan dadak geleleng pacakmu gembilu cilahmu. Ketemu kalau pengelan hal ya dulmo gati. Cenopati Negara Ngastina. Terus sampean tindak mriki ajeng ngelablak kowe. Lho, masangi blabak. Ngelablak. Ngelabrak kula. Heeh. Nek kalto malmo cul tayu kalah kalau kowe mempel. Ning dulmo gati ki cinga-cingane Ngastina.
apa cingo-cingo ning Ngastina. Lah mega tak klethak cilamu tak gluwak dadamu jebol. Rasaku kian cangkem. Sing dadi nyatane. Tiwas bengok-bengok ora tak gajul pisan semaput sampean malah isin. Nyoba wae piye? Nyoba wae piye? Yo lah ngono. Wong nganggo tantang-tantangan iki ora terus nganggo mendelik matane kaya ngono kuwi. Ha jeneng tantangan kok rentu lu mendelik mripate. Cing dadi nyatane. Oke. Sampeyan menika aja napa? Mlablak kowe. Yo. Mangantem sing sak banter-bantere. Neng nganti kula sambat, gedene kula semaput, meguru karo kowe 20 taun. Yo. Bajigul pamel tenan ya. Pamel. Gembelo gleleng, ora gembelo gleleng ning nyatane nyo. Mate kowe. Yo. Modal kowe. Icololo jempolku suwe-suwe nang jalane ngene. Celo, drame iki celo bae. Dis ngono, nek bedang kok tak tuku meneh. Nah, gene iso celo, nek ora iso celo ndase ngutut dram. Iki ngeplak wis lara, dates-dates. Nah, modal we. Ya, nyamburi. Wah, mati dening kakon. Ora apa-apa, Petruk niku nek ngene iki mbok aja nganggo tangan, nganggo glugue kuwi ora apa-apa. Pamel tenan kowe. Ha. Nek tak apuci. Nyamburi wae piye? Go gaman. Oke, tunggu ning ngene. Aku duwene iki lho, Tru. Wis sakaremu, sakaremu. Iki tau tanggo ngethok wit kambil 7 sedina ora rampung. Ora rampung kok pamer ora. Atus-atus. Ayo wis ben. Nyo. Ciga cilamu. Nyo. Dere. Edian kulitmu kenyal. Eh. Dilonokke melu lono, dilenekke melene, padha karo dudut katut dudu ngludung. Ha iya. Mati. Aja napa golek pucukane. Yo. Aku kala-kala kowe wilang bebarang. Wah, nganggo kampak. Yo clewet. Mutel. Kucilahmu saka apa to? Saka sirah tenan. Tutuk cetok. Waduh. Pusaka kok werna-werna. Mati. Sing telake iki nek nganti aku kala-kala kowe megulo karo kowe 30 taun gitu. Aku lo selawi sama 30. Aja 5 tahun. Kampleng candal dai matu. Ora ambyal silahmu. Awang saka Wesiwe kula ora apa-apa kok saka sepon kaya ngono. Aja ngece. Iki lho entuk nang alas loban. Waduh. Alas loban kok entuk sandal. Ngene wong numpak bis keli. Mati kowe, mati kowe, mati. Nah yang nonton sampean itu suami maju ya mesti serap ya jelas ganti kowe. Waduh aku ngerasa ke lolo gede cemabut megulu kalau kowe nyo gini mengko yang ngono sing niat lho aja sembelono sing niat neng betul mantek aja nyo edian nyo ola popo. Nyoto, nek lapor saya. Nyoto lapor saya. Kulo kok pengen ngambleng cengel sampean, kita kok pengapsane nggon cengel. Oke, tak silakan. Nah, ya lapor saya. Ayo, lapor saya ge dikambleng lah masalah. Wes. Nganti aku cilik ngrasake lolo gede aku cemapot megulu karo kowe 20 taun, Tru. Kira apa ya? Kok lenyuara kiwis seko aduh banget kiwis bengok nganti mak waaah jleng jleng diduwi jleng rapas
anjur didi tuh wijling kenang apa le? Aji kenal Petro. Petro biye. Petro uli. Petro lurek. Uli. Uli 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 uli. Ula jujul. Ngapusi. Tutu tutu tutu. Petro uli. Uli uli uli. Ula jujul. Ngapusi. Tutu tutu. Uli. Uli uli. Waduh, aku ya bingung malam ini. Petro kula tutuk ning dheweke niku mboten jujul lan nutuk niku njaluk tulung Bagong tegese uli. Ora. Si Bagong uli. Utu. Petro lan nutuk nganggo uli. Semplok utek kula man. Aku dhewe ya bingung, ngomongamu ki aku bingung. Uli. Ele. Diganti L. Ha tetep uli. Ele diganti L, tetep uli. Ini. Ulu pele L ngeten. Wis diganti ngeten kali ngeten. Wow, Superman. Tutu. Uli. Uri. Ah, dengkulmu melancar. Malah cengengecan lah. Petro uli. Kok uri? Ngantem cilah kulo, kulo madem liko. Adep-adepan lalu Petro. Terus dia ingin omong kali kulo. Dulu dulu mau ganti aku tuh kepingin ngantem cengelmu. Omong kok tak celenggalak ke? Celenggalak ke? Celenggalak ke? Celenggalak ke? Saya ini perlu penerjemahan tuh. Celenggalak ke? Monggo monggo. Oh, ana tamu. Ola. Ola. Lah kok monggo? Nyo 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 monggo. Nyo celenggalak ke? Selenggarak ke? Betul. Jengal kula kula cenggalake jebulene yo. Apa ku meneh? Kuwi apa meneh kuwi? Jebulane ceng nutuk dudu Petro. Bagong man. Bagong gawa palu gedhe banget tutuk ceng kula jeling, kula klekalan. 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 Aduh. Bubuk. Dudu. Klekalan, klekaran, klekalan. Ha terus kalah man. Mundur. Mundul, mundul. Wis cetha nek kuwi dadak gawe. Mundur. Asem. Nek cara aku isin. Perkalane Petro ki ponokawan kowe mung batur anu, Petro ki ponokawan kowe mung pengira kowe pangeran pati kok kalah ro batur nek karo isin. Kula kok biasa man. Ora isin. Lah, isin iku nggo melem ilang. Lah masalah mundul kok ketemu dibutuh skala kalu Petro kok dadak. Ijen-ijen ijen lah madang tenang. Cit non majura kowe momong sik kae Kurawa kudu bondo karo Petro patenono lan terus iki kulo ora celat. Kok gelis? Kok kula niku nek nyambut gawe cecek-ceket. Napa sing didhawuhke langsung kula kula tandangi. Oh. Petro wis mati. Loh, dek kapan? Loh. Wis kok dek kapan ki piye to? Loh, jare Petro mati. Sesakit napa? Duh. Salah komunikasi iki aja. Kowe mau krungune apa? Kuku kula mati bali cit. Maju. Kaya ono krupuk entekno. Telung warung kula gagal kabeh, Mas. Aduh. Sesekan. Kuping iki mbok sok digunakke ngrokok. Nggih, aku muni Petro patenono. Wah!
Wo dengkulmu melocot. Nggak ngerti kula citraksi kakek-kakek noturan kupruk kerupuk entekno. Yo langsung man kula ditakoni bakule. Lho piye iki? Sengkuni tahu jawab kula yo ngoten. Oh, wis entek. Pun ora turah. Mboten. Ha terus maju matane Petruk apa ora? Lah apa kula wani? Lah wani ora. Blas ora wani. Nek ora wani ya wis mundur. Lah, ngoten tak prayoga. Seret-seret, Mat. Ayo seret sak karepmu, ora sak karepmu. Petruk utawa kerupuk patang lodong. Are dientekke dhewe. Sesa-sesa sampean nek mau ya lerang-lerang wae Petruk-petruk dhewe mlada ta. Denun. Maju ora le. Nggih. Mboten king tak klungsu-klungsu nek edu, Mat. Mang minggir Petruk ajare. Le rada abot ning rapopo. Doro Dursasana ya. Prajurit cilik-cilik Kurawa cilik-cilik tak undurke member. Nah, aku ayo grangane lho. Nuwun sewu arepa sampean gagah gedhe dhuwur ning kula tetep mboten ajeng ajri kali sampean. Ora wedi, mboten. Sing dadi nyatane ya apa aku sing tekaning pati nderek. Ayo jajal ning kene. Nuwun sampun nek kula kurang ajar karo sampean, Doro. Abot dhewe ya ming kae. Nek Kurawa liyane kuwi aku iso nandangi gawe nek bareng kae lho. Banting ting. Jotos-tos. Banting jotos. Ciwit banting bengkal. Nek dikenali apa ora isin. Monggo ditonton Piyai Karang Kadempel semene akeh kok adhe iki jagoan kok ming dibanting ting. Aku ya gumun. Aku ya ngantem lho terus monggo. Asun dol dil ora apa-apa tak antem dil aku disaut ngene lho baning ora kaya ora kuat kok arep bales ya aku arep bales ora kuat kok dadak arep bales ora iki karo aku nek ora mlayu nek ngersane Drontosena ora njaluk sak biantu Drontosena kalah kok ana iso gelem bantu ditangisi apa ya desambat
apa Ndoro Sunan Tegel karang kadempel di biyuki batang sudah karo soto kulawa. Ana wis sing maju ngono, kowe sing matur. Kowe nek nangis wangun. Aku ki anakku mati wae aku nyetel dangdut itu. Setan. Kono mangkat kono. Gus Darata Sena Kedrawasan. Kula kare Petro karang kacempel bumi aku jara ora lagi sak jeke urip iki aku weruh kowe nangis nang mboten kepeksa mboten ajeng nangis kula niku haram meneteskan air mata lambemu dra tok kon ngopo Kurawa ngamuk sing ngamuk Ndara Dursasana terus aku tok kon ngopo Naman belani kula. Mo. Nah aku tumandang musuh Pak Di Drusasana, aku dadi anak sing murtad. Wong kae Pak Diku. Tur kowe wis ngapusi karo aku, ha to? Ngapusi masalah napa e? Kowe mau wis goroh karo Kakang Garwaca karo Kakang Antarja. Jare Simbah Sengkuni nggawa pedhang arep nyabet gulune bapakmu. Ngapusi ora? Nggih. Kenapa ngapusi? Ngapusi ning apik kedadeane kok apik. Sampean kali kula kudu duwe semangat ngadepi para sata Kurawa ning ra rasa gak perlu ngaku ngapusi. Nek sampean ora tak apusi, sampean mboten ajeng belani para putra-putrane bapak klebu kula Gareng kali Petro. Kali Karang Kademel mboten ajeng mangbelani. Ora usah ndak tak apusi aku mbelani. Kula sampean niku kulino ngapusi arep para satriya ning sampean niku kulino ngapusi. Lambemu, lambemu juga. Tak totok lho. Omong-omongan apik-apik kok ngene iki belani lambene. Saiki piye saiki kon piye? Kula diwangi. Aku ngewangi kowe gelem. Nek pancen kowe wani tenan kowe maju mungsuh Pak Di Drusasana. Aku wis maju. Ora kalah. Wis teman-teman. Wis. Wah iki mau nek ana pit HP tak video. Tak tuduhke sampean sampean jane maide. Ra nyenengke omonge. Ya ra nyenengke golek wong liya kon ngewangi. Ya wis sampe wae nyenengke tenan kene. Nyenengke tenan sampeanku jan. Wuh gemeske pokoke. Wong kok cangkeme mencla-mencle. Wis tak ewangi. Ning ora aku sing kemandang. Terus aku tak mancing ning awakmu. Tengri. Heeh. Carane? Ayo mlebu ning awakmu. Wah, wow, tenan bedha. Mlebu ki ora kok mlebu kabeh. Wah, nek aku ya tak kabehke. Rugi kaya. Maksud iki ora mlebu sak ragane. Terus ming sukma kutuk mlebu ning awakmu kowe engko dadi wong digdaya. Yakin? Tenan. Serius? Iya. Carane? Liwat pundi? Liwat cangkem? Heeh. Ora. Napa liwat buri? Buri niku ciut ning ombo. Gagemon. Moh. Ngampet ambegan. Nun, ngampet ambegan. Wis, kowe meneng bae merem. Nggih. Kok iso melek? Telapuane cupet ya. Idepe iki cupet. Ya wis, ngampet ambegan. Wis aku tak mlebu ning awakmu ya. Wis mlebu ning awakmu kowe engko mungsuh. Pak Di Drusasana nek lumrah mesti menang. Rasa kuwatir. Aku tak mlebu ning awakmu. Kowe engko iso apa-apa? Wis ngono wae, Gong. Toto-toto lahir batin. Slak modar. Omong wae ora. Ya njaluk ngapura, wis kenging patabegan. Tan samar pamoring sukma sinukmaya.
winayu ing asepi oh gong wis rampung mbon wis lho dan nanti ya terus ora ngerti ilang kok jukan manjing ning awakmu saja Gus opo penting ndro wis nek panas asine drepe Gus lambe murah men silili silili wis cukup ning kene Gus terus iki daya kekuatane kowe iso didaya yakin iya kowe iso ngopo-ngopo iso ambles bumi iso mabur wah geleleng aku nyok nyok cengkulmu matke nek ambles bumi carane pripun den sikile gedruk lemah ping telu niat ingsun ambles bumi mesti son ambles telenging bumi matke kok urung iso ngampet sing tenanan aja terpecah pikirane oke Tre. Gleleng kowe, Gong. Butuh tela ora? Ora. Tak colongke, mesake ora. Urung arep tok dipanen kok wis tok totoli. Wedan mayit apa, Tru? Moh. Ki lho pirang-pirang sareane. Heeh, ora ning kono kok ndak kualat. Ora iki arep benake ana sing madhep ngetan. Lho. Kuwi paling pengen ngomong-ngomongan karo jajare iki paling. Aduh. Wah bajigur sapitan ya, Tru. Syukur ora ya. Munggah. Wah hebat. Wah padahal sapitan kampung iki. Warna-warna. Jedol ah. Walah, wah gleleng tenan kowe. Iya, iki nek musuh kula dinapa-nampake ra apa-apa. Ora apa-apa, kowe diantem ya ora ngrasake lara, dipateni ra iso mati. Wah, batene dobel terus. Heeh. Batene ra iso mati. Mabur ya iso. Iso mabur ama. Oke, carane nyewa suwi-wi. Wah, tak plotot. Tak plotot. Kok sembrono kowe? Kowe gong. Omong cenang-nangan. Takoni kon mabur iso ora kok nyewa suwi-wi. Ih weh eh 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 aku metu lho engko sik kae urung bang engko barang metu nek takone ora nek arep mabur sikile gedhuk ping telu gedhuk gedhruk wong gedhuk gedhruk niat ingsun mabur iso mabur dhewe iso wis to percaya aku nang kene iki ngekeki kekuatan karo kowe oke ora pengen lho terus ora mabur musim hujan sambar bledek ndasmu sambar bledek mboten ora petruk iki cangkeme elek ora wis ben-ben kesamber wah yo krungu lho aku ih kowe gong saya truk aku arep nang Kalimantan geleleng tenan bakung iso mabur bareng. Ah ngantel ora. Wis nggowo pemenan pirang-pirang to kae. Aku goleke jaket kulit, Gong. Gong, hei, goleke jaket kulit. Oke, santai wae. Ukurane apa ukurane? Ngarep colong kok dadak delok ukurane ora. Sik, Tru. Lumandek ning kono iki apa? Saya ingin ada kamar mandi, ada gendengnya. Wah, truk. Aduh, truk, orang sedang di truk, wes. Iya. 60 ke atas. 60 tahun ke atas, truk, wes. Gawa bel. Gawa bel, biar itu yang kelinding. Turun. Sip, pokoknya. Ini alang kurang gulek untuk ngodoro, kayaknya. Maju ya, Tru. Maju, aku nututi gong, ya. Ya
ngopo terus mboten sindene ngelik kok suwuk nganti isin ya ngayu jane apike ngrikene isuk sak gon-gon gelem jak mandek sak gon-gon gelem nggih sampean iso nabung no yo mengerti wis tak kira nek melu karawitan barang kok iso ngerti suwuk ora ana apa Ndara Antasena ngangsupi awake bakong-bakong dadi ampuh kula dangsupi sih dang supi piye awake sampeyan mbuh awak kula blup ngono ben kula iso ampuh sarana sukma lha nggih sarana sukma nggo ngajar Kurawa ya ora usah kuwatir tak mlebu ning awakmu wis ora gayeng. Kula iso ambles bumi, iso. Terus kekuatan kula, kowe iso nyembur kaya ula. Gawe mlonyoh ndasmu kowe, Gong. Anggere pamer tak ngono nglothok kulite ora. Mangar raine sajake mentas meguru anyar rasa kokean gunem sing tanpa guna dirsa kowe mau ngajar aku untuk banting ting aja tas jas banting aja tas jiwit kempal bengkal bengkal saiki wayaning mangsa kala kowe du ngerti kadek dayane Bagong wah ayo nek pancen kowe nduwe kekuatan tokno legane ngatiku weh kowe arwani karo Bagong rakon lho lho hati iblis motor weh ada kudus weh weh iki ketok kekuatannya anak Semar. Oh, Bagong kok mabur. Teratapan hatiku. Nera mundur mesti werna-werna pokal kawene Bagong. Mana di mana matanya? Ngapunten. Nyuwun ngapunten. Nyuwun ngapunten. Bagong, Bagong. Wedeni, Pak. Bagong apa? Kowe iki karo Pangeran Pati kok kalah karo Bagong. Kowe iki kadang nata kok kalah karo Bagong. Nek cara aku isin sengkino. Sengkune. Weh, adalah tembles dening aku kowe. Iki sapa awakku dibleseke nang lemah sak wudel iki sapa iki? Apa ora we? Gong. Ora nang kono ta kowe? Marai kleru aku. Mumet dasku kok. Mimbles ki iki kok iki lho. Kaya ndase padha dasmu kowe. Ndase padha. Aduh Petro aku kapok. Aku gak apa-apa, Tru. Weh, aku tak apa-apa, Tru. Tak pendem. Loh, iya caranya lagi ngeduk juga, kan? Aku gak ngeduk juga, kan? Aku Kang Slupan, Ndara Antarja. Wah, ngeleleng, kowe. Ini gue langsung mabur.
nyengget kowe iso. Ya ora sengget-senggetan damai pokoke. Sing diajar sengkuni ade aku Cerna. Aku kapok. Ayo. Ayo. Ere mati tanganku ora iso nyekel sirah. Petro, Petro aku Cerna. Bagong aku Cerna aku tak melayu Petro aku Cerna aku tak melayu. Wis lunga ta, Truk? Wis lunga dengkulmu mlecet. Wis mlayu kok lagi nimbles. Engko enggak sengaja. Cuk. Sembur. Apa kowe? Sembur aimu. Asemmu iku ngemot pestisida ora. Kok ditidoni kok sok panas banget. Aku rasa ngomong tuh Kang Slupan Doro Ontorjo. Mulane aku ayo. Tro. Bagi rasa Kang Slupan hidupmu wis mambu banget tuh. Apa meneh Kang Slupan saya lek kemranya sura. Kowe nantang aku ayo kowe salahe ngeler. Aku ora bakal wedi karo kowe. Nek carane kaya aku ya ora wedi wong kowe iki mau nimbes sirahku bola-bali kok. Oke, ora masalah. Sermu piye? Ayo. Lena pan wat timblis teneng aku kowe. Eh do metu, Gong. Sok nenek metu ya omong. Ora meneng-menengan. Sengit aku nek meneng-menengan kok kaya kaya piye ngono rasane. Mesti lho pono kawan kok mesti kaya ngono ya Dimas Rao. Aku dikon karo Bagong kok Kang. Sisane ngro singkirke yo Kang yo. Aja nganti ana sing sisa ning Karang Kadempel. Ayo yayi tak derekake. Prayitno semuriris semuriris eko balik titi yoni kondo yoni ngong trisonyo purnomo sasi ngong siwo Semar eko lo Karang Kadempel wis katon tentrem. Ya, wo, Karang Kadempel wis katon tentrem. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene ingkang salajengipun kala wau kula sampun matur, kula ajeng nyuwun tulung. Njaluk tulung piye? Siwana Yantaka. Gandheng kula niku butuh. Mongko niki pancen dadi kedhawing para Jawata sing kula tampa. Dawing dewa sing kula tampa dadi syarat srana anggen kula badhe nglantaraken tu medhaking wahyu katentreman. Siwa Semar bakal paring dawuh apa? Kula kepengin kerawan pusaka. Inggih menika setunggal senjata cakra.
angka loro pustaka jamus miang jimat kelima sada angka tiganipun Kiai Nenggala gandeng pusaka telu niku sing kula butuhke mongko niki dadi syarat lah sakniki kula tak balekke kali sampean-sampean kira-kira putra-putra Pandhawa niki sinten sing wani matur kaliyan ingkang kagungan kula tak nyuwun priksa kados pundi ya Mas waduh aku dhewe kok bingung Dimas Gathotkaca yen Dimas Antasena piye wis nek miturut aku gandeng dawuh iki kakekne Semar monggo kakekne Semar iki dituwake karo para Pandhawa matur wae apa anane lan kowe karo aku wajib nyendikani kan nek perlu mbelani karo kakekne Semar iki aja ketanggungan tegese aja mung mertanggung ning lahir batin nadan awak dhewe diadepke marang perkara sing angel sarta rumsit lan rumpil kaya ngene wajibe kowe aku tetep meleksanani Siwa Semar kula yen pancen kaya ngono aku sing saguh sowan marang negari Ndorowati nyuwun ngambil senjata cakra saka ngarsane Kanjeng Prabu Ndorowati niku tenan yo tenan saestu lho yo nek enten napa-napa sampean wani nanggung wani nanggung syukur syukur yen ngono aku tak sowan marang negari Mandura tak nyuwun ngambil Kiai Nenggala sami ali ndoro garkaca nek enten napa-napa sampean mantun nanggung aku wani nanggung Siwa Semar iya syukur syukur aku tak ning ngamarta kek aku tak matur karo Wadarma Kusuma nyuwun ngambil pustaka jamus lima sada niku sampean adu arep karo bapak sampean lho mengke nek seling suruping perkara bapak iki wedine mung karo aku mengko nek bapak nganti ora trima pustaka jamus lima sada tak suwun ngambil mungsuhe bapak aku ning ampun ngatut-ngatutke kula ora arep ngatut-ngatutke kakene Semar kabeh perkara tak tanggung matur nuwun Ndara matur nuwun dene sampeyan wis saguh mudane niku menawi dados pangotaipun ing abdipun Semar Badranaya kula tenggo teng Karang Kadempel ampun suwe-suwe mengke ndak aber daya kekuataning wahyu katentreman yo aku nyuwun pamit aku nyuwun pamit aku njaluk pamit yo kakene Semar nggih atos-atos Ndara Thank you.
Indriyo mangu mangu mangunggung kanduhan rimang lerleno tanpa kane yen tan tuluso Manggosang dia putomo ono madin kowe ana sasmintan ingsun jagat wasisaning Ubadara gawe kaget ora pangling kaya atmajaku pringgondani tetuku ingkang sowan ngabiyantara ngersaning wong atamu Indrawati nggir Gatotkaca padha kanthi harja sapratamu ning kedaton Raja Indrawati nggir tetuku tansah ngaring kawidadan niring sami kula sowanipun ingkang putra ing pringgondani wa kemarungu ingga putra ngaturakan sembah semoga ingga pangabek diri pun ingga putra kunjuk sanda pepoto paduku kanjungu prabu Indrawati us nak tombak karya bombong penggali yang wakmu Indrawati orang buat pengestu yang wakmu tanpa nono lupun diingga jimat paribe daya nono ingga santosan ngir kasih kecok nanggin dengan ikut lenggah anggir gadut koco paman garbo ruji sampun buatan kirang prayogi dipun sekejakan lenggah pun ngir ingin ngabding biduru kandang si Wopati utawa inggih kemarang kulo ngaturaken sembah pangabekti kulo kunjuk Wopati iya kulo tampi dawah sami-sami Gatotkaca wonten timbalan sumengga pangabot randha marasasi gitu ana wong wigati sowanmu ning Praja Indrawati marata gage matur marang awakmu ing Dwaraka purwa madyaran musanane sak mendhang aja ngantur ing ngarempit aturna marang awakmu ing Indrawati wale-wale menopo hestuni pun suwani pun ingkang putra ing pringgondani pun Gatotkaca menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus apa diutus dening wong atuamu kadangku panenggak menika sanes apa diutus karawan kadangku Yayi Darmaji Ngamarta menika gidanes lah banjur sapa ing ngutus karawan sira kula tetuka mboten sanes kejawi namung Siwa Semar Badranaya nalika semanten ingkang putra nampi timbalanipun Siwa Badranaya supados sowan wonten ing Karang Kadempel ingkang putra kadang kula Kakang Mas Anturjo miwah kadang kula Yayi Antasena sedaya sampun kemarang sowan wonten ing Karang Kadempel Kiai Semar nalika semanten mratelakaken duwen paring pangandikan bilih nampi sasmitaning dewa dados lantaran tumedhaing kanugrahan oh nalika semanten wanter ngendikanipun Kiai Nayantaka inggih Siwa Badranaya Saratrana supados sak mangke wahyu menika ing galo katampi dening satunggiling titah utawi jalma wantah ingkang sampun pinilih kedunungan wahyu menawi Kiai Badranaya inggih Siwa Nayantaka kepareng sak mangke anyanding pusaka Indrawati ingkang nami inggih menika pun Senjata Cakra milo sowanipun ingkang putra ing pringgondani ngersanipun Kanjeng Prabu Durawati wonten suka lelaning begali paduka Prabu maring ana ngambil pusaka Senjata Cakra badhe kula boyong wonten Karang Kadempel wa Prabu Dwaraka
ing kagatri sangka pirang ngurin angkul kinampet gambet dosang reknaning bawono ngong ya si tukang walang ati ya si tukang kutu kering ngong ya togen kabeh aturira wis tak tampa cetha ora ana ingkang jejer swiji nanging saka panglimbange wakmu Indrawati kosek to la ing atase Semar Badranaya kuwi derajate ngaceplek kuwi wong loro saudon telu saurupan pangkate amung batur jejere amung panakawan lah kok wani bakal nyuwun ngampil pusaka senjata cakra apa anggap pusaka senjata cakra kuwi pusaka loro saudon telu saurupan kuwi gedhe dayane pamunaing satru sekti ingkang ora kuat kesarta ingkang ora saktimbang sak bobot kan kekuatane senjata cakra bakal lebur tumpur tanpa dadi mula kang saka kuwi Gatotkaca kowe baliya nyangkarang gandembel matura marang Kakang Semar Badranaya yen to apa kang dadi penjaluke nuwun sewu nata Ndarawati ora iso ngudaneni Gatotkaca. Seto. Lah kok malah kowe ngadeg jejeg malang kerek ana ngarepe wong tuwa? Sampun dados tekadipun ing putra pun pringgondani. Menawi Kanjeng Prabu mboten maringaken pusaka senjata cakra, nadyan kula kedah remuk kasawurna mutung kabandhemna mapan wonten negari Ndarawati, kula mboten badhe owel. Badhe kula ikrasaken pecah gesang kula. Lho, yen ngono kowe wani karo wakmu Ndarawati? Nyuwun pamunten paripaksa kula wantun. Mestinipun kula menika mboten badhe cawe-cawe perkawis menika namung nuwun sewu gandheng kula menika pangkatipun senopati tentrem lan botenipun negari Ndarawati menika gumantung dhateng senopatinipun menawi anggir Gatotkaca badhe nuwun sewu wantun kaliyan Kang Wo Ndarawati kula ingkang mboten narimaken menawi jengandika anggir Gatotkaca badhe kepareng wantun dhateng Kanjeng Prabu Ndarawati kula aturi nglangkai kuwandanipun ingkang pamaning garwa ruji ora sah kokan gunung sing tanpa guna apa dianggap Gatotkaca wedi karo paman Setyaki menawi ngaten boten-boten mriki papanipun tiyang neder kadidayan kula aturi merdal jawi rupak wani jembar wani monggo kula dherekaken Setyaki Setyaki aja kaya ngono Mas Setyaki. Yondo mentang-mentang kaya gendewa kowe ora menang karo anakmu Pringgondani. Yen wis kaya ngene iki mbebayani mula kowe ora usah melu-melu perkara iki tak lambungane dhewe. Ora, Bu. Angger Gatotkaca sampun kepanjingan. Pakarti nggih mboten sae. Nyatanipun piyambakipun wantun kalian tiang sepuh, wantun kalian pepundhen. Menawi mboten kula ingkang ngemutaken sinten malih. Wis, kowe ora usah dadak melu-melu Gatotkaca wonten timbalan. Yen ngono wis tok antepi tenang kowe wani karo wakmu Ndarawati. Sing tak wedeni apane? Tinimbang kula dipun dukani dening Kyai Semar, kula mboten saged antepi dhateng jiwaning satra ingkang sagu. Nah nyatanipun mboten kasembadan boyong senjata cakra. Luwung kula pejah wonten ing papan mriki kula wantun ngantepi. Kula ikhlas nglampahi pejah wonten negaring Pringgondani tiban senjata cakra kelakon glundung sirahku. Sanipun kados pundi? Kosek to. Sing tak butuhke apa? Senjata cakra. Lah ya wis kuwi gawanen. Wah, tiwas kene ngampet-ambegan. Sami, sami nggih, kula ya ngampet-ambegan. Kula ngampet sedayanipun nggih. Tak kira nek arep ditamani tenan jebul. Aku karo Kakang Semar kuwi ngibarate loro ning atunggal ora bakal iso dipisahake. Inggih.
mula kekarepaning Kakang Bodrono ya aku ngerti Gatotkaca. Ki menapa paduka dadak paring dawuh ingkang kados mekaten. Lah mung tak nggo jajal marang anteping kasatrianmu sing jeneng satriya ki yen iya ya iya yen ora ya ora. Yen wani aja wedi-wedi yen wedi aja wani-wani kuwi jiwaning satriya. Mri. Jebule sing antep isih manggon ning atine anak kula nang pringgondani. Matur sembah nuwun neng ngaten kula nyuwun pamit. Atur marang Kakang Semar mriki. Aku tak jampange saka kadohan. Ana lakon apa sing bakal dumadi ning Karang Kadempel? Wis tak aken dawuh. Setyaki, wonten timbalan tunggu nang praja. Kula mboten nderek ora sah. Mbok kula nderek ora sah kuwi ning tunggu praja wae. Oh iya, wis tak aken dawuh. Kula nderek ora sah. Kula ngedram sae. Ora sah, ora sah. Wis nang kono wae. Iya, wis tak aken dawuh. Ayo gagon suami kula nderekaken.